bisa uga le. Kilo kerupuk le. Pancen senengane do ngelek-elek karo anak kepruk. Wedhus elek ora. Wong kok ketmok awane kok meh nesu wae. Gugu karepe dhewe. Sapa-sapa diamuk, sapa-sapa diamuk. Ora urusan. Kono mangkat-mangkat metu dhuwur karemu. Semang tak nunuti kok ya. Senenge wae rek. Apa pancen sasmitaning Jawata iki kang kudu pinangka dadi sifat kandelku. Nggih Cobi mangke tak nyuwun kae sing gawe urip. Apa sababe pusaka kok sami tedhak wonten wana mriki? Nek andek sarira tunggal katon candraning sang bagus sang bagus Utapa Kilurah Semar Badranaya ngeningaken ciptaning rasa dereng ngantos watawis dangu bertek-bertek saking Jumantara wong agung Ndrawati wah dalah jagat dewa Bathara beja kemayangan terang yen purunan Kangka Wijaya kang kuat ngupaya kandhane Jawata langen karyan agelar pandang muncar lir soroting peponang lir soroting peponang surem tan padang kasungan padaring purnaming kono ngaturaken sembah pangabekti Prabu. Iya ya Abimanyu tak trima. Pangestuku tampan ana kula nuwun inggih kapundi. Manggih harsa. Aja tok kandhane reng meneng wae reng. Iya ya Kakang Semar kaya ora siji apa prataku Kakang. Syukur. Ngaturaken sembah pangabekti kula sinuwun. Iya nala garing tak trima. Sing sopan. Awis muni bekti kok isih kurang sopan. Ngaturaken sembah pangabekti kula sinuwun. Iya Petruk tak tampa Petruk. Nggih. Kowe anggere padha pating lemong ati-ati. Ngaturaken pangabektos kula sinuwun. Bocah apik. Iya Bagong tak trima kowe ngatake sungkem ana ngarepan aku. Mbaya ya ngonekke wong ora sopan ya anake dhek ya ora sopan. Apa ana tembung kok pangabektos ke pangabektos kowe ora wangsulan. Tasmu ki ana cocoke, Pak. Kok nek nyocok siraku rak ya cilaka ta?
Anggranu kok bres anggranu bres. Wah angger tak kepruk tas sambat kono genanek sing nyolong duitku kowe. Nggih. Monggo jare nyolong Bagong. Ulup Angka Wijaya wonten paring dawuh. Numeka ing titiwanti iki pancen Jawata wis maringi usik marang jeneng sira. Kacihna pusaka kang nyata merpeki marang jeneng para purunanku nggih bocah bagus. Aja nganti karunden gawe tumrih upayanen wahyu kang dadi pangarep-arepe Yai Samyaji tuwin para kawula ngamarta. Yaiku Wayu Sekar Salagoima. Kula nuwun inggih nggambarake yen pancen Jawata paring sasmita antarane para putra lan para senopati kang kudu manunggal marang kabeh para kawula. Ingkang kinatandha buktine ingkang sinaketan pusaka Abimanyu ingkang dimong dening Kakang Semar sak putrane. Kula nuwun inggih. Kakang Semar, Nun. Mangsa bodho nggonmu momong bendaramu. Tak awat-awati saka kadohan Wayu tumuli diupaya. Ah, nggih, pangkih kula mulane iki pun jeneng wis oleh sasmita sing jamblang. Kang Marga. Amarga kaya Kang Marga, Sora. Nek ana wong tuwa omong kleru kok rumangsa kok senengane kok. Gawe wisina wae. Ya tak neng wae sekarang. Angger wangsulan ngandati. Gajing loncat. Men loncati kowe. Aja tok wangsuli reng. Tak dongak-dongake tiba untune. Nala Garing Petruk lan Bagong mangsa bodho bendaramu mohon. Iya sinuwun, iya sinuwun. Nggih, sedika sinuwun. Lebih sopan. Kakang Semar aku njaluk pangestumu tak awat-awati saka kaduhan. Estunipun ingkang putra dereng mangertos wonten pundi papaning Wayu. Ora perlu dadak nyuwun prisa. Yen wis ngampil pusaka kaya bakal ana ingkang nuduhake. Senajan to ana ribet ing dedalan, yen to ngampil pusaka iki bisa angilangi ribetmu lan bisa gawe pepadhang lakumu. Nuwun ngestakaken dawuh mingkari manut jumangkaing sikilmu lan budining pangrasamu sendika. Sinayang manggelung mangruk mining cakra baskaraku mitir mijil sangking asta. Mangeling ana doaning puncaking gunung Pancatnyana. Naminipun sampun wonten bejanipun. Amargi sampun wonten sasmita pusaka tetiga sampun katampi Ndara Abimanyu lan ingkang Wanata Ndarawati sampun paring penjelasan. Dene penjelasan. Ndara Abimanyu. Wong tembung dene-dene. Iso mati remuk awakku Pak nek kok ngene iki. Nek pancen kowe seneng ngetut karo aku minggat. Penyakit. Wong tua ngira do diwangsuli. War mamerke brengosmu.
Monggo Den kula dherekaken. Iya ayo Kakang Semar. Kulup Bagong. Wonten apa, Pak? Aku tak nderek bentaramu. Kowe melu apa ora melu bapak dipethuk. Lho, kan metuk nunggang kintel. Mau sing disia-sia kok ming bareng terus. Monggo kula dherekke, Gus. Iya Kakang Semar. mudhun sanggeng puncak ing ukir mulat ilining tirta tumurune jurang kuning rega tinulu talaga kang wening narita ingkang pinuju wonten saklebeting garumbul Sima Kresna kelangenan ing pertapan Guwa Manik Rasa ingkang aran Kyai Sima Brahmara
rikala semana kapatah pinanggenah ajagi pertapan ayo kongsi wenten setunggaling titah ingkang manjing jroning pertapan langkung-langkung anyaketi wahyu sekar salokayima ing kono wanci gumiwang surya angin kang angidit kraos marlupa esti manah sumedya tetileman nanging angin kang anggondo manungsa jenggerat padha saknalika brana mingus nektra pandirangan karna jepiping wulu amengkorok mulat kanan kelawan kiring gerem-gerem jer ing kono wujud satu sembawa resa yen ta ana titah ing Bathara kang mituju manuk mengwana sigra binujung aglis geru-geru anggegerke Panakawan Kakang Semar aku nganti niba nangi tas ilang kapok kowe nandi dewer-ewer kontal kapok ora kowe monggo cocok putungan gapit aku nek ora nyolong mutung meneh cilok Bagong nendi Wagong gelut rumatan. Banyak buta orang. Ora. Ayo, doyak. Doyak. Sing doyak sapa? Matahe doyak. Engko ora wani kok kon ngoyak ora. Kowe anggeruk, anggeruk. Alungo aku. Ayo mati kuru gareng. Wonge turu ga lho, Turu ya wis. Aja oleh ngetok adimu Bagong wis ora engko tak pengi. Aku angger Bagong gelut ora lega ora lila. Mudaro kemen gareng kemau. Ayo sing kuru gareng aku. Bener keben kerasan ya men ora ya ben. Matane kok reting kok ngono kok. Gus, Abimanyu, apa Kakang Semar? Niki sampean kudu ngati-ati amarga macan ngoyak mriki wis padha mundur mengko tak pethukne.
manebak manaut simolir kang anabda lawan gereng-gereng yaya mongso kunarpa Satria bagus ngaku jenengmu sapa wani mlebu ana ing tengahing alas papan padunung aku ing atase kowe macan bisa tata jalma dewa orang kurang pangwasa yen panjen kowe takon karo aku malah genti aku takon yen duwe aran sapa kang dadi aranmu aku kang wasani ing alas kene ing kawengku pertapan Guwa Manik Rasa aranku Kyai Sima Bermara kowe sapa aku Satriya Tanjungan Nom Abimanyu Yangka Wijaya sing lemu kuwi sapa sing lemu tuwa Semar Badranaya sing dhuwur Petruk sing cilik aku Bagong. Kok Gareng. Nek kae men goleki kowe men kleru mangan adimu ya. Idak sisan. Kowe iki menengo wae to kle. Men remuk awakmu. Kowe wani mapan ana papan pagedhemaku. Ayo manut tak tadah para mangsa. Aku ora ngerti ento ing kene papan padununganmu lan ora ngerti yen panguwasamu. Yen bisa aku njaluk pangapura, kowe kena njaluk ngapura nang aku kudu njaluk liru. Kancamu kudu tok pakake aku siji. Kepiye Kakang Semar? Gareng pakake. Aku wae, Pak. Moh, kowe kuru ming balung tok. Selamat. Apa sing dhuwur? Kaya ming balung-balung tok. Nek sing lemu jane Bagong disinggahake. Nek ora tak aling-alingi tenimbang kowe mangan pono kawanku kedungaku wae panganan yen pancen kowe bakal rada paripeksa mengkari ngendikan bejo kowe mati aku nek bejo aku aja takon dosa kelakon ana macan tak glindingke sira tubruk lakon ilang nyawamu
saking ayudha mulat risang satru sekti kula tingali kados ndara kerangkang-rangkang ndara menapa prayogi mlajar mawon nyimpang mergi nggih Gus mlajar mawon ana apa to Reng apa ora apa-apa iki kok geger ki napa iki ora ana apa-apa kok ya iki ana macan ki arep mangsa Ndara Abimanyu Pak tandangane apa piye ora kena lunga-lunga kowe ayo bali bali kowe maju kono Reng ya diterima-terimake Reng kowe apakake mati saiki sak ngene tak nengke wae kok apa kekeplek kae takone arep meneng wae donek-oneke wis ben nek unek-uneke ya ora dong kok ngasta pusaka ndara pun pejahi mawi pusaka bakal tak tamani pusaka keris Kiai Pulanggeni kelakon ilang nyawane